Aku Bibi Priwen. Ini dia yang aku cari, Bi. Maksudnya Pemuda mau kasih diomongaken ning Sokawati kiyen, Bi. sing pernah ketemu ngimpi karo senok bebarengan kikian. Ya. Sing cungure bengkuku, Bi. Ya tapi kenyataannya Priwen nok nok keadaannya bocah ki mati kinok. Iya ta, Bi. Iya coba bemek ko. Anu masih anak dek konon. Nenek bisa lah beli sih ya Sokawati ki ya. Ya Priwen nok. Bi. No. Kayak kula keambekan nih. Tapi denut najine mah masih rupanya makin kinok. Berarti lagi kapidara. Kapidara kan ki bocah ki. Ari wong kapidara jareka urip separo mati separo. Tapi durung mati kabeh, Bi. Beli. Enaknya mah kok bibi mana ya ngundang wong tuane senok bokat bae bisa warasaken bocah lanang sing lagi keadaan kayak kene no. Sampean ki yakin beluk ramak ki? Iya kok, ya terparek kok. Menang senok tonggone ya. Sedurunge bibit taka senoke aja miang-miang. Wah, mene Pak. Wah, mene Pak. Mene Pak. Lah. Mene Pak, mene. Oh. Kaget ya, Pak. Nah, kula arep ngomong karo sampean ya. Bisa nek anak sampean Sokawati ninggalaken panggonan tanpa permisi kelawan sampean sing dadi wong tua, hari nyatane anak sampean Sokawati ki lagi duwe demen kelawan bocah lanang, Mbak. Anyong Nun. paingan tan paingan ya. Ya. Sira ninggalaken majikadira Ya. dadi ngincang sedok Sokawati konon. Iya. Ya, ternyata bocah lanang mau sing didemeni senok ki keadaane bocah ki lagi kapidara, Pak. Bocah sing didemeni ning anak aku kapidara. Iya ki, coba sing ora disangka-sangka anggur-anggurane bocah ketemu. Allah, Oh, kiyen bocah nyong. mulane kula ngundang sampean niku, ari sampean kan pernah. Oh, lagi sing dikit anak ketek pingsan sampean sing warasaken. Angger siramane apa-apaku Bi. sok nembokaken. Ning lebakien. Yen be bener ama. Iya. Lang-lang buana eman sayang ning kula sing dadi keturunan. Priwen carane bisa ngwarasaken pemuda Oh, kiyen. krungu. Tak tuntut kin birama. Kin ki anak sampean ki lamun beli kelakon kelawan bocah lanang kin ki tekade bagene dan jejaranan je, Pak. Aja kono edan ganyem Ya wis bruk sampean sebisa-bisa sampeanku. Tadi kita kokon warasaken bocah kiyen kono. Iya, Pak. Endane bisa konon. Wis percaya nih sampean mah ulama. Ya wis nyem. Kene demi anak aku ya. Ya, Delengen raineku Sokawati. ya. Sampai ngenes tetangisan bae. Iya sampean tok banyu mata gah. Ya wis nyem. Kian bakal bocah lanang tak waras ning aku ya. Sok. Kongkon waras maning kaya bengen ya. Ya bokat bae ketemu kelawan dalan yang tambah lewat jadalane sing sampean. Konon Ya. ya. Oh, kelawan cara apa ngwarasaken iki? Nyem. Nun. Kira-kira kongkon jage waras. Ya. Lamun bisa madikidung kini nyem. Siapa sing itu? Ayah sira biasa kana. Kula ki percaya najan lewat sampean mata batin, sampean kan sering ilokan gegrinjengan ora kan Kang? Sok kula sing rongokaken, Pak. Angger bae sok nembokaken ya. Sampean kubagen wong blesak ke suarane mah enak bakate. Ayo Pak, kagak dimulai, Pak. Suarane lagi blenak reang iki. Senja lewat batin aja nganggo suara luar. Konon Ya. ya wis nyem sakseni ya
sok Pak. Kongkon waras waluya jati temune waluya. Rongokaken no. Yen besok Maryang eman yen wonten grahananing sasi srengenge kembar lelimang lintang alit bumelareng siti sawiji tanana urip namung kula kelaban sampeyan benjang belah yen sampun akiring jaman sayang yen sampun akiring jaman antara kakene ke pirang jam kene Wak Dela maning bakalet tangi nyem ya. Lamun masih nemu tambah pasti bakal loli kewarasan ya. Yen durung ajare pasti waras walau jati. Ya wis sampeane los mana istirahat bokat serak Wak. Aku istirahat maning. Ya ya. Mana tinggal karyanya ya. Ya aja ado ya Wak. Ya tak tunggu ning aku. Ya. Awas aja ditinggal ya. Beli Wak. Nah. Ya antara kakan rong jam jakanano. Bi. Alah. Bi. Alah. Janya. Ai biang sedak kepisan. Priwen sih Bi. Iku gerayang-gerayang apa ku nunok celana-celanaku. Ya sampai merangsang. Oh, pada lara wake nih nganok. Kongkon pecet. Ya ampun. Eling Den, eling. Takonan nang ngimpi apa, Bi? Wis tekangan dikon Bi takoni. Iya. Ngimpine melara di omahe. Nah, jahat. Loh, lamun ana banyu mak kongkon minum dingin kino.
banyu-banyu ning alas kodin kita ngemet ning blongbakan. Emang saya wong inung dimetakan banyu sing blombangan mah. Ketelak apa sih mau aku ya? Pi Nah, ning alas ana wong dagang le mineral. ya kokon nginung no, kokon nginung. Senok sih nginung Kita ning akan. gemeter. Wow. Oh, nginung. Wow. Jaringan. Pintar. Nyebut. Subhanallah. Astagfirullahaladzim. Oh, saya. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Oh, arep pelin no. Sadar Bi. Ya. Tuli ninggang kabran temen kini ya. Priwet kono. Kini banyu sing sapa kini ya saleh kini. Hah, yan cak sangkane gak melek dingin matane diucak. Ini dingin sampean. Berarti bener Priwet. Rama guru ngandika Syekh Ali Al Akbar Ya, ngomong apa sih? bakal tinemu ning ajale Heeh. bakal ketemu karo widadari. Allah. Marani siapa kudu widadariku? Sing depan karo sampean. Apakah kiyen kini widadari kini ya? Ya ampun. Bocah barang ini darani widadari seno karo bibiku. Kita guru mengkainin manyesel. Mau kita diet semimi jul dingin. Jangan ah. Ya mas, kita sing mau kang upahi banyu nih sampean. Aja watir aja melang. Bakal wong bener pasti ketenger. Ya, Bakal wong bener becik ning alane. Yen mangko ninggal dunya ketemu kelawan widadari ning swarga. Apa kau ning swarga tak iso. la disangka ning alam anu pasangan mah. Ekin ki masih alam ning manusia kin ke. Alam dunia jare wong ngomong mah. Widadari ana sing gebal kedik ini. Oh, ora kono ya beli kan. Hari mau nang alam disangka widadari, hari kini japak-japake darani widadari tas keblusuk ning kecomberan. Bidadari ya kebanjiran ono ning ngesorku. Laksana pinang di belah dua. Jasa laksana pinang di belah dua. Langka beda seusap. Jaya Ya. ya Bener singarane bidadari. artinya lamun kulit ya pada baik Kulit. putih ya. Putih ye. Terus Lamun beye kan pada baik. pada baik langsinge. Aripun bidadari ana sing nemblok putih-putih ning bokong apa kono. Apa sih nok jelangan kan? Sampean tasingen di sih. Duh, Anu dan ulama dudu widadari kin ke. Ulama manusia biasa. Ya tulis apa sing ngarani bidadari maninggal. Hari mau sampean ngomong mah. Bocah kan sun kaya bidadari. Ah bukan kita ngarani bibi nok. Beli baru ngarani senok jenenganan. tulis sampean pengen nusuk kita dari belakang tak? Kin ki jagat endi kini ya. Lah, mana dijelasaken? Yakin ki jagat kene kin ke bokat sampean durung karo kin ki wewengkon alas ujung ori. Alas ujung ori. Alas ujung ori
kun masih ning wilayah kepulauan di kuno. Kinki termasuk wewengkon Pulau Jawa. Alhamdulillah. Lamun ia memang alas ujung ngori, cuma ning alas Jawa. Alas Jawa. Termasuk wewengkon alas Jawa. Alas Jawa kinki. Terbang ke Dekaberan, pucuk dicinta ulam pun tiba. Beli kangelan berarti yen mengkonon. Tapi kula arep takon karo sampean. Bisa nek kelawan keadaan sampean awak ragane gletak ning sesore kakayon kang gede kinki kena musibah apa? Ning barong-barong ki. Barong-barongku. Wis tunduk tekaning waktu, wis ninggang tekaning mangsa, tekaning mangsa. Remang-remang bakale mendung, sing mendung bakale udan, menang-menang lagi kedukung. Mikiri nasib yang badan-badan siji bakale digawa mati, pancen pisan dadi susah ngati. Badan siji bakal digawa mati, pancen pisan dadi susah ngati. Dudu sandang pangan sing dadi lamunan, dudu harta benda sing kepuja-puja, tapi cinta suci sing tertuju ning ati. Papai Gibran bos 38, Paji Dereng, wong sing paling eman debek. Ombak sing gede. Iya ombak sing gede nih. Ya bakal kada ombak sing gede ya kana kok ning lautan. Nembe isun kelingan. Ya. Urip kaya lagi ngimpi di basane bi. Bisa nek. Luminggar isun saking tanah Bugis, kelawan bebarengan santri-santri dan ramah guru Syekh Ali Al-Akbar. Bapak Haji Derek, Bapak Haji Derek, Bapak Gibran sing paling Kapal kula pecah bi. Bisa nek kapale pecah kuku kenang apa kuku. Isun wis ora sadar bi. Lamun Oliver ning kono sapa arane Bopo Mas? Daeng Andi isun arane bi. Daeng Andi Daeng Andi asal saking Bugis, asal saking Bugis. kelawan ninggalaken Bugis teka ning alas Pulau Jawa duwe tujuan arep mendi kene. Pulau Jawa sing bakal tak tuju bareng Daeng Andi.
Papai Gibran minangka bos muda Papai Gibran kos 38 Pahat Sideri. Sampean siapa? Bakate kula nyanyang. Nyanyem Nyanyang. anake Duduk ponakane ora arikun siapa bi? majikan Arane Sokawati. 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 Bisane sadar lan eling nalikane ombak sing gede perahu kang pecah. Siapa sing nambani bi? Kalau dingin Bobo Mas ya. Mama Trisno sing beputra ratu sayur pasar Jati Barang Dewi. Lalu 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 lalu. Enak no kayu Sokawati kelawan bibinyanya lagi jalan-jalan ning tengah alas anggur-anggur ketemu kelawan ikono. Tapi keadaan kono Deng Adi lagi kapidara. Jadi tegeret ding kita kelawan no kayu kuwi. Berarti mengkonon bibinya nyem lawan Sokawati. Iya. Lah. Hey, akan suwun bi. Maksudnya priwet Bisa ngwarasaken Daeng Andi sing kesadaran semula nembe eling kesadaran yang Daeng Andi binyanyi. Pak Haji Derek, Pak Haji Derek, Papai Gibran kos 38 Mami Gibran. Doayu Daeng Andi isun geniaran mengucapkan kesuwun. kok dingin Deng Andi. Kinki ari sebenarnya sing warasaken ning kono kudu dudu bibinya nyem dudu no kayu Sokawati. Wis aja guyonan bi. Aja watir. Apa senjaluke bakal tak turuti. Senajan Daeng Andi dianggepe orang duweni harta kelawan benda, tapi sumpah ya penjalukaning Sokawati kelawan bibinya nyem iya tak cumpuni mangsa burung. Wong pecik pasti ketitik, wong alasin pasti ketan. Krongo Daeng Andi kan arep mulang terima karena dheweke wis waras. Rening diwarasaken. Kesempatan kene. Kesempatane Ya sok kan duwe rasa demen jarak karo bocah lanang kene. iya. Ya sok mono jalukane dudu harta, dudu benda kono kita mah. Jalukane Kawin. masuk kawin bah. Ya iya arep kapan malih sono kebone keburu. Ora wis gedhe kene. Los ya. Jadi bener harapan mulang terima konon. Seturute apa penjaluk ketak turuti mangsa burung. Simbar mata megara silana lana Ondre ganti. Iya soe. Ora pernah nokok akan onder kayaknya. Sopo dong pirang-pirang sing anyar. Suki kita tokokaken. Yakin? Gelunge pengen ganti. Iya kira-kira sing anu pas sing montok Pak. Suki kita tokokaken. Wow. Antinge pengen ganti. Iya ya si gawa. Suki kita tokokaken bibinya. Wow. betik mati planakung geng peluran. Becike sing hati-hati masih mending wong seduran Mama Trisno Kaji Derek Papai Gibran Kaya Edino Deng adik Dalem bi. lamun iya ning kono arep mulang terima karena ning kono wis waras kaya mau kaya pengen ngomongnya aja karo bibi. Karo
karo sapa Bi? Kelawan majikane bibi Nyanyem Sokawati. Nokai Sokawati. Oh, tinggal engkau bibi sing arep nyakseni. Aja watir Bi. Ya. Lamunan langka wong loro Daeng Andi mbuh wis tekan ngendi? Ya iya mpu kaya ku ceritane gak wis tunggal ning kono ku. Ya. Nun, Tak tinggal dingin ya sementara. sampeane. Ya masa kudu dibaturi no. Terus ya. Tak tinggal ya Den ya. Arepan mendi bibinya nyeme. Ya arep mau ku sedelat. Aja suwe-suwe tuli mene maning. Beli. Tinggal ya Nak ya. Aduh, kaburan paya ya. Ya ampun. Pengen lagi anggur-angguran lanang teka dhewe. Angel jai Sokawati. kula Kang. Seneng bunga sing langka padane ning dina kiyen. Setelah mulih pikirane ngisun Daeng Andi. Tapi darah sing wis keliwat. Tapi sampean bener wis sehat kaya mau. Alhamdulillah Daeng Andi wis waras. Syukur ya Mas. Jadi bener Sokawati arane. Kula Sokawati. Lamun kan soka nyanyem Mas. Oh, arane soka nyanyem. Ari sokaku kembang, ari nyanyem iku WC. Kembang WC. Awas bokat krungu. Sokawati, Kula. kin mengkenen rongokaken. Kanggo memenuhi penjalukaning Sokawati. Ning dinakin bakal tegawe seneng bunga Sokawati. Yakin. Temenan Senjaluke Sokawati ndane sampean siap bakal tak turuti. dicumpone. Sok ngomong apa? Kono. Iya, Sekian. sekian pisan. Kula pengen dikawin Mas. Pengen dikawin. Pengen dikawin. Maksudnya? Kula ki sebenarnya demen sampean. Oh, Sokawati demen karo Daeng Andi. Sampean kan bakal bengi dolan bae ning turuwe Sokawati. Dolan bae. Sing bener Sokawati. Yakin. Dadi kayang konon. Bener Kang Mas. Enake priben Sokawati. Apa ya enaknya? Kin mengkenen penjalukane Bos Jaya. Apa sih? Oh, kanggo Ajang Renis ka. Kita ini udah digumuli. ayahe damar. Aduh, ari turuti priben, Priben sih Mas. dituruti ya priben. Apa njaluke ayahe damare? Nonton film.